يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم yang akan disampaikan oleh Al-Habib Syekh Mofar bin Ali Basalmah dari Jati Barang Kabupaten Brebes beserta doa penutup kepada beliau waktu dan tempat sepenuhnya kami haturkan. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatum alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya salam alaika, salawatum alaika. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi amjumiz zahirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. Para habaib yang dimuliakan oleh Allah, khususnya Al-Mukarram Al-Habib Syekh bin Syekh Abu Bakar
Al-Habib Shodiq bin Abdin Syekh Abu Bakar beserta rombongan grupnya, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, pejabat pemerintah dari berbagai tingkatannya ingkang sedantenipun kula hormati, khususipun Romo Kiai Abdul Jalil, lan yang terhormat Ketua Muslimat, lan sedantenipun panitia penyelenggara pengajian dalam rangka Isra Mi'raj, bapak-bapak, ibu-ibu sedantenipun ingkang kawula hormati, Bu, kesel napa mboten? Eh? Ana sing ngomong sing kene isi ngomong mboten sing ngono kaya wis kesel. Nggih. Kesel napa mboten? Ora percaya ngomong mboten ayo. Awi jam pinten kira-kira? Jam 9. Jam 9, jam 10, jam 11, jam 12. Kira-kira kan prakat jam pirang iki? Jam pirang? Sekawan, sholat asar teng pundi? Jam pinten kira-kira? Bu, maghrib. Nggih, terus terang, baik terus terang. Kula saderenge nyuwun agunge pangapunten kali bapak-bapak, ibu-ibu lan sedanten panitia khususipun nggih. Sebab kula mau enten halangan. Niate pan pangkat diambek, ternyata mobile simpan dinggo koplinge rusak. Koplinge apa? Mendadak telepon panitia jam 8, kula mboten saged ngatik mobil kiambek, panitia alhamdulillah saged jemput kula. Alhamdulillah. Mudah-mudahan barokah kabeh. Amin. Apa maneh mau dibacakan beberapa qasidah pembacaan maulid yang dibimbing oleh para habaib, mudah-mudahan tambah barokah. Amin. Bu, masyarakat niki nami desa napa? Cenggini. Kula pantakon saderenge. Wong Cenggini siap ngaji sampai jam pinten? Jam pirang? Saiki saniki wis jam 10:30. Jam 10:30. Kira-kira masyarakat Cenggini siap ngaji sampai jam pinten? Jam pinten? Ora sekali ora kompak. Pengine kompak sampai jam pinten? Tunggal kali tiga 5 menit baik. Bu, sampai jam pinten? Jam kali? Jam kali? Masa, maaf kula sing mboten siap sampai jam kali. Panas. Mudah-mudahan panas-panas semua nang akhirat jadi ademe. Amin. Mudah-mudahan kelayan kita sedanten semangat siang meniko dalam rangka luruh ridone Gusti Allah, luruh rahmatipun Gusti Allah. Mudah-mudahan kelayan kita sedanten semangat menghidupkan syiar-syiar agama, menghidupkan ajaran Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita membaca maulid Nabi kita Muhammad, kita membaca berbagai solawat dalam rangka menyambut pengajian dalam rangka Isra Mi'raj. Mudah-mudahan kita sedanten khususnya masyarakat Cenggini lan sedantenipun ingkang rawuh, mudah-mudahan diparingi panjang umur, sehat walafiat, rizkine terus diparingi lancar, halal barokah, putra-putrine dados putra-putri ingkang soleh lan solehah, lan terus sedantenipun saged istiqomah dalam menjalankan sedanten perintah-perintah Allah, menjalankan sunnah-sunnah ibu Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan terus saged istiqomah menjauhi sedanten larangan-larangan pun Allah. Terus kita sedanten saged istiqomah sampai angsal husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bu, bu, jujur mawon kesel napa mboten? Kula tak jujur mawon kesel. Mau dalu turun-turun. Nggih, mungkin dalu kula enten acara malih teng desa Poncol. Bu, ngomong-ngomong riyin sedherenge kula ngomong membahas tentang Isra Mi'raj nggih. Kula pengin ngomong masalah kesel supaya tambah semangat, kesele manfaat dunia. Wong urip kesel apa mboten sih? Eh?
Dari mau orang ngangguk. Kita koni kesel. Ngomongnya orang-orang baik. Niki saking semangatnya masyarakat Cenggini. Hebat apa badan? Wong Cenggini awit jam sanga esok sampai zuhur kados niki ditakoni orang kesel padahal kesel gini apa badan? Saking semangatnya ngaji dalam rangka menyambut Isra Mi'raj. Dalam rangka pengajian Isra wal Mi'raj. Ya Allah, niki hebat. Mau kalau ngomong-ngomong nang masalah panitia, nang mobil ngobrol, ngomong-ngomong masalah kesel. Ngomong-ngomong masalah apa? Kesel. Kulo sadereke ngomong masalah Isra Mi'raj. Bu. Masyarakat Cenggini niki loman-loman apa ora? Loman-loman. Jadi ngawit mau medan kayak baju putih itu lupa tuh. Jadi ngakunya loman mas. Gimana apa badan? Orang ngerti lah di hawa yang ngorong apa badan? Mudah-mudahan jadi barokah ya. Amin. Tuh. Mau ngomong-ngomong masalah kesel. Gimana apa badan? Urip nang alam dunia niku isine kesel. Urip nang alam dunia isine apa? Coba kita lihat di dalam Al-Qur'an. Niki langsung di dalam Al-Qur'an Allah sanjang innal hayata mamnu'atun bil mata'im. Teman setuhune wong urip nang alam dunia isine kes. Kerja terus kesel, ngitung duit terus. Ngaji terus ya kes. Jadi kiai, ustaz, habib ya kes. Masyarakat awam ya kes. Pejabat pemerintah kesel, rakyat ya. Dina mboten. Wong wadon kesel, wong lanang bocah kesel, sing tua apa man luwe kes. Urip nang alam dunia isine kesel. Isine apa? Ari urip nang alam dunia isine kesel. Orang go luruh ridone Gusti Allah. Rugi napa mboten? Rugi. Urip nang alam dunia isine kesel. Orang go ngaji kados niki. Rugi napa mboten? Urip nang alam dunia mungkin sini kes orang gue didik lare ini datos lare ingkang soleh lan soleha kesel napa mboten? Rugi napa mboten? Alhamdulillah kita urip nang alam dunia wis oleh kesel wis alhamdulillah katon romane katon apa nih? Berarti mau orang katon ya loman tapi orang katon saya ini loman katon. Alhamdulillah. Tak minum sakilat buat nopo-nopo gini. Tanpa mengurangi rasa hormati kulo. Ia tak terus senak. Akhirnya orang bisa ngomong. Gih. Ngapun tenai ingat ada. Alhamdulillah. Kita niki urip nang alam dunia. Sing kabeh manusia niki kesel. Tapi kesele manfaat dunia akhirat. Alhamdulillah. Niki pengajian-pengajian singkat terus niki supaya di terus khususnya muslimat lan bapak-bapak ini pun nggih. Mudah-mudahan bapak-bapak sendiri kula ningali wajahnya luar biasa. Saking semangatnya biasanya wong wadon sing dengar. Saniki wong lanang sing dengar luar biasa masyarakat Cenggini. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bu, mau ngomong-ngomong masalah kesel, alhamdulillah kesele manfaat dunia akhirat. Gila mau badan? Coba saniki kulo bede ngaji masalah Isra Mi'raj ya bu ya. Niki pengajian dalam rangka apa? Isra Mi'raj. Iya. Mudah-mudahan sing ikut andil dalam pengajian niki uripe tambah barokah. Amin. Sing hadir tambah barokah. Amin. Bu. Bu. Kulo pantakon sedurunge kulo terang nama masalah Isra Mi'raj kula pantangen riyin. Kira-kira awit pertama lahir, awit pertama apa? Lahir sampai wis tua-tua kados niki ngrangapi pengajian Isra Mi'raj wis pinten kira-kira? Ditahu ditakoni mau ngekek tok. Bu. Wis ora ketungan ya? Masyaallah. Niki saking semangatnya ibu-ibu Cenggini. Ya. Ditakoni masyarakat Cenggini gila apa badan? Ditakoni masalah pengajian Isra Mi'raj hadir wis pimpin tengah jawab orang itu kan sangkin akeh gila apa badan? Luar biasa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya Allah, ini perlu disyukuri. Coba, kalau mau takonnya, kira-kira, mesti kira, saking akehnya orang bisa ngetung. Gila apa buatan? Kalau mau takon, kira-kira si ngarani Isra Mi'raj sih apa? Bu, ditakoni mesti pirang-pirang akeh hadirin sampai orang bisa. Sampai orang bisa nge? Ngitung ditakoni Isra Mi'raj atau siapa? No. Mudah-mudahan barokah. Amin. Bu, biasanya hari ngaji kados niki sing orang gawa kitab, orang gawa pulpen, biasanya hari ngomong ngaji apa? Jiping apa? Iya. Jiping siapa? Yang semoga rokok nadok. Gimana kamu buatan? Lebu lewat kuping kanan, metu lewat kuping. Ini suara apa sih ngomong kayak apa? Suara apa? Si mending wis lewat. Si mending pernah le daripada sing orang pernah nggak? Rugi apa badan? Ngaji jiping buat apa kan promo kena? Angsal ridone pun gusti, angsal rahmate gusti, manji kuping kanan metu kuping kiri. Orang apa sing penting rasa rahmate pun gusti. Mudah-mudahan tambah barokah. Coba si arane Isra Mi'raj apa? Isra Mi'raj niku dua kejadian. Isra Mi'raj niku dua apa? Dua kejadian. Sing namine sing pertama arane Isra, sing kaping kalih namine Mi'raj. Dadi dua kejadian. Wong Jawa arep ngomong langsung batasan orang Isra kal Mi'raj. Isra Mi'raj. Ngene apa mboten? Napa niku Isra? Mahwal Isra. Sing namine Isra niku rihlatun lailiyatun qudsiyatun ardiyatun bidayatuha min Masjidil Haram wa nihayatuha ila Masjidil Aqsa. Sing namine Isra niku perjalanane Kanjeng Nabi, perjalanan dalu-dalu saking Masjidil Haram, perjalanan ingkang suci saking Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Paham ya? Jadi sing arane Isra Mi'raj niku perjalanane Kanjeng Nabi dalu-dalu sing awit Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Niku Isra. Demut-demut. Demut. Bukan mau anak yang teka pada gue ngomongnya kan. Gila apa buatan? Takoni Bu Isra siapa? Bisa jawab. Amin. Bu. Sing arane Mi'raj napa? Sing namine Mi'raj niku rihlatun lailiyatun qudsiyatun samawiyatun bidayatuha min Masjidil Haram min Masjidil Aqsa wa nihayatuha ila ma la ya'rifuhu illallah. Sing arane Mi'raj niku perjalanane Kanjeng Nabi, perjalanan ingkang suci, perjalanane Kanjeng Nabi dalu-dalu saking Masjidil Aqsa tembus maring langit siji, tembus maring langit loro, sampai langit pitu, sampai ares, sampai Sidrotul Muntaha, sampai disebutkan malaya arifuhu illallah, sampai maring tepat sing orang ngerti kecuali Nabi Muhammad lan Gusti. Niki arane Mi'raj perjalanan Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa ketemu Gusti. Niki ngomong-ngomong Isra Mi'raj niki mboten sekedar cerita, Bu. Ngomong-ngomong Isra Mi'raj niki mboten sekedar dongeng. Isra Mi'raj niku mboten sekedar cerita, tapi Isra Mi'raj adalah pelajaran penting bagi umat Islam, umate Kanjeng. Kenapa Kanjeng Nabi sampai di Isra Mi'raj kan? Kenapa Isra Kanjeng Nabi begitu mulia di sisi Allah? Sampai mboten enten Nabi semulia Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuke pun adanya peristiwa Isra wal Mi'raj. Bu, sing oleh Isra Mi'raj niku mung Kanjeng Nabi tok. Sing oleh Isra Mi'raj niku mung Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi. Kenapa mboten? Bu, kula pantakon, pernah krungu Isra Mi'raj Nabi Adam? Isra Mi'raj Nabi ku pernah krungu? Isra Mi'raj Nabi Musa pernah krungu? Boten enten. Isra Mi'raj khusus kangge Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kita lihat sejarahnya. Bu, kula kepengin cerita Isra Mi'raj tapi sak sampune kula cerita, tolong supaya digawa balik lan dipraktekkan dalam kehidupan kita. Gimana apa mboten? Ben ngaji anak bekasih. Ngaji anak apa nih? Bekasih mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Amin. Ari kula katakon maring bapak-bapak ibu-ibu pengen selamat dunia akhirat napa mboten? Pengen bahagia dunia akhirat napa mboten? Engke pengen selamat dunia
dunia akhirat, kepengin bahagia dunia akhirat, ikuti jejak langkah Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba Isra Mi'raj. Sedurunge Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi sampai dan riko dinamakan Amul Hazan. Namine tahun yang begitu sedih. Kenapa Kanjeng Nabi ditinggal dari yang sing paling dicintai? Sing pertama ditinggal dari Siti Khadijah, sing mensupport suamine Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah niku sangat amat luar biasa mendukung sangat dakwah Kanjeng Nabi niki kan Siti Khadijah. Siti Khadijah niku wong sugih, wong ayu, tapi berjuang ngikuti jejak langkah Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hartane Siti Khadijah telas gara-gara go dakwah Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong sing dicintai dari Kanjeng Nabi, Siti Khadijah meninggal dunia. Meninggal apa? Meninggal dunia. Durung 40 dina Kanjeng Nabi ketinggalan pamane Abu Thalib. Sedih napa mboten? Abu Thalib niku wong sing luar biasa. Abu Thalib sing jaga Nabi Muhammad ari ana wong Mekah, wong Quraisy, wong-wong kafir panyerang Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wedi dening anane Abu Thalib meninggal dunia sak sawise Siti Khadijah durung 40 dina. Kanjeng Nabi sedih. Kanjeng Nabi apa? Sedih. Siti Khadijah meninggal dunia, pamane Abu Thalib meninggal dunia, wong-wong Quraisy, wong-wong kafir niku pada getol memerangi Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilopokaken, diboikot. Di apa? Paham diboikot. Diboikot iki kan sedeki. Diboikot ke Kanjeng Nabi dagang ora oleh, tuku ora oleh, baktiran ora oleh. Wis pokoke ora oleh. Poket dengan masyarakat Quraisy Kanjeng Nabi roli apa-apa. Dagangnya lah kasih tuku. Bantuku jauh roli, orang diterima. Baktiran jauh roli Kanjeng Nabi. Tambah gentol iki masyarakat. Ya Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi hijrah maring Thaif. Kanjeng Nabi hijrah maring apa? Maring Thaif. Ngertine Kanjeng Nabi, ngertine Kanjeng Nabi berkat aku pang hijrah maring Thaif, bakal disambut dari masyarakat Thaif. Bakal disambut baik dari masyarakat apa? Thaif. Thaif niku gunung, Bu. Thaif niku apa? Arek gunung nak kawit pitang. Paham nggih? Gunung Thaif nak kawit pitang. Gunungnya watu panas. Ya Allah, Kanjeng Nabi karo sahabat Harisah. Sahabat Harisah iki wong lanang. Sahabat Harisah niku apa? Wong lanang dudu wong wadon. Kanjeng Nabi karo sahabat Harisah melampah sikile kesel panas. Sikile panas apa? Kanjeng Nabi hijrah pan maring Thaif pan niate dakwah. Niate Kanjeng Nabi ngertine pan disambut baik dari masyarakat Thaif, barang anjung Thaif Kanjeng Nabi dipataki. Ya Allah, Kanjeng Nabi diapakan, Bu? Dipataki, ya Allah. Barang Kanjeng Nabi dipataki, sahabat Harisah ningali Kanjeng Nabi dipataki, sahabat Harisah orang tiga. Harisah nangis, sahabat Harisah ngadang-ngadangi Kanjeng Nabi. Maaf kados niki. Bu. Contoh-contoh arek Kanjeng Nabi nang kene, sahabat Harisah mlempat kene. Ana watu balang mah, sahabat Harisah ngiler ngindari Kanjeng Nabi. Sing kena sapa? Lompat kak batu neng lempar Kanjeng Nabi lewat kanan. Sahabat Harisah loncat maring lewat kanan. Si kena sahabat Harisah. Kanjeng Nabi dilempar lewat kiri. Sahabat Harisah melayu lompat maring lewat kiri. Si kena Harisah. Ya Allah, niki dari begitu cinta sahabat Harisah maring Kanjeng Nabi. Kira-kira jadikan cinta maring Kanjeng Nabi napa mboten? Cinta Kanjeng Nabi napa mboten? Ikuti jejak langkah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintai duriah Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba ketika sahabat Harisah dilempari, sing kena Harisah, Kanjeng Nabi dilempari, sing kena Harisah, niku klambine Kanjeng Nabi karo klambine sahabat Harisah sing asale putih dadi warna abang gara-gara apa? Gara-gara apa? Gara-gara ketih. Ya Allah, Kanjeng Nabi karo sahabat Harisah
balik maning. Kanjeng Nabi kalau sahabat Harisah balik balik maning tengah mungkin perjalanan malaikat Jibril tekan Kanjeng Nabi ke gunung Thaif sing isine watu dan dhuwure masyarakat Thaif tak sempat mabaya ya jare Kanjeng Nabi ajar Jibril bokat anak putune iman karo kuno kae ora iman ya ora apa bokat anak putune pada iman saya kira mas omongane Kanjeng Nabi masyarakat Thaif pada iman malaikat Kanjeng Nabi amin ya Allah maaf niki supaya diberesi kabeh ya anak ustad tembik diomongi dari muridnya dilaknat kon siapa ini orang yang dicecak mati Muhammad orang kena anak ya ini anak syekhe tembik diomong sacuil dari muridnya dari jamaahnya dikritik sacuil kon bakalnya kena laknat kon bakalnya kena bala Kanjeng Nabi kan usniku apa buatan malaikat Jibril kita kani tak sabet ngapai gunungnya eben ancur kabeh masyarakat Thaif apa jadi Kanjeng Nabi aja Jibril melas bokat anak putune pada iman karo kuno niru Kanjeng Nabi purun apa badan ya Allah niki Kanjeng Nabi barang tengah muni sahabat Harisah karo Kanjeng Nabi balik tanggal 6 likur rojab Kanjeng Nabi karo sahabat Harisah wis anjuk Masjidil Haram mari Masjidil Haram barang anjuk Masjidil Haram sahabat Harisah karo Kanjeng Nabi sahabat Harisah geletak sahabat Harisah apa? Sakin apa nih? Ya kesel ya ya Allah sahabat Harisah bengek kena watu sahabat Harisah bengek kena watu babak belur niku sahabat Harisah kepulingan nang Masjidil Haram malam pintu likur Kanjeng Nabi didatangi malaikat Jibril apa jarekat malaikat Jibril? Kanjeng Nabi kula dateng boten badhe nyukani wahyu jare Kanjeng Nabi apa? Si badhe ngopongan Jibril kula badhe kan kula badhe menyampaikan salam bahwa Allah kirim salam mari jenengan warabbuka yukri muka salam Kanjeng Nabi jare malaikat Jibril Gusti Allah kirim salam mari jenengan Gusti Allah kirim salam mari Kanjeng barang sahabat Harisah wis gletak Kanjeng Nabi dipetok Isra wal Mi'raj karo malaikat Jibril Kanjeng Nabi tembus maring langit tembus maring mana ketemu Gusti Allah niku nikmat ketemu Gusti Allah niku luar biasa kenikmatan swarga sing begitu nikmat kenikmatan sing begitu indah Aris ningali Gusti Allah laka apa-apa Aris ketemu Gusti Allah laka apa-apa ketemu Gusti Allah kepengin ingat ikuti jejak langkah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ketika jadi pelajaran apa jadi pelajaran anak-anak yang amat sangat penting barang Kanjeng Nabi diangkat maring langit ketemu Gusti Allah barang panudun Kanjeng Nabi ditotok naswarga ditotok napa Kanjeng Nabi mlebu maring swarga barang lagi Kanjeng Nabi lagi ngilang-ngilang Kanjeng Nabi bidadari Kanjeng Nabi perlu apa? Patung bulu Kanjeng Nabi perlu bidadari Lung bulu luwi Bu Cemul menit lagi bu Pak Kromo ketemu apa? Ari ngomong bidadari kemutannya apa? Ayo kemutannya apa? Bidadari ini ku A bidadari ora paes B ayu gini apa buatan? Apa maning Pak? Bidadari lagi paesan ya Allah barang Kanjeng Nabi urung bidadari lagi paesan ayune luar biasa Kanjeng Nabi takon liman anti bidadari jenengan paes ayun pun ayat malaman. Apa gos apa jawab di bidadari aku lagi nunggu Harisah aku lagi nunggu siapa Harisahnya lagi apa nang Harisahnya lagi apa lagi gempulingan bengep tunggu bidadari kepengin bidadari bengap bisit pengen bidadari bengap bisit bu kepengin jadi bidadari kepengin jadi bidadari ikuti jejak langkah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja ngomong aku wis kaya kiye wis tuwa wis sejen mani murid nang swarga kabeh bakal nom kabeh bakal ayu amin aja ngomong ora mungkin lah kasih ora mungkin bagi Allah subhanahu wa ta'ala niki perjuangane Kanjeng Nabi. Ya Allah, berkat perjuangane Kanjeng Nabi,
ya Allah, Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipertemukan dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Hebat napa mboten? Hebat napa mboten? Kepengin sukses, pengin selamat, pengin bahagia, berjuang. Berjuangnya kita ora usah loncat-loncat kaya harisah, ora usah. Ora usah diwalah, diparak, dipakati waktu, ora usah. Berjuang menekatkan diri, memperkuat kita diri akidah ahli sunnah wal dicekeli sing kenceng niku akidah ahli sunnah wal jamaah sing diwadahi dari organisasi namine organisasi Nahdlatul Ulama sing singkatane N dina mabadan ikuti bentengi aja ikuti pemikiran-pemikiran sing ora-ora ikuti pemikiran Al-Qur'an. Ikuti pemikiran hadis Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti jaminan selamat dunia akhirat. Berjuang supaya selamat dunia akhirat. Bu. Bu. Wis kesel napa dere? Eh? Jam pinten? Wis setengah jam. Terus? Ayo luar biasa. Terus? Terus? Anggapnya tukang parkir apa? Pak, Bapak Ibu sedanten pun ingkang kula hormati. Coba kita niki urip nang alam dunia, porpore pirang tahun sih? Eh? Porpore pirang tahun? Sing tua temen kowe 80. Ari anjuk. Mudah-mudahan anjuk kabeh panjang umur. Husnul khotimah. Porpore urip 70 tahun. 70? 80 tahun. Mumpur korek isine kesel, isine apa? Wis isine kesel, urip mumpur korek 70 tahun, 80 tahun, orang go berjuang supaya angsal selamat dunia akhirat, rugi napa badan? Orang go berjuang luruh ridone Gusti Allah, rugi napa badan? Rugi. Ayo urip sing mumpur korek 70 tahun, mung 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun, go berjuang selamat dunia. Bahagia dunia akhirat. Coba mau pelajaran si pertama apa? Berjuang. Si pelajaran si pertama apa? Berjuang. Pelajaran si nomor kali. Nopo dari peristiwa Isra Mi'raj supaya kita niki orang mau berjuang top tapi berjuangnya ngikuti jejak Nabi kita Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pripun carane? Coba bu. Allah cerita di dalam Al-Qur'an. Allah cerita di dalam Al-Qur'an. Iya. Allah cerita riyin anak nabi arane Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam iku ulul azmi. Aja ngobrol piyambak. Kula niki alergi arian wong ngaji. Buh nang endi bae ngomong dhewek kula alergi. Nggih. Buh. Bocah cilik tak wajar, ari wong tua tau ora wajar. Nggih. Bocah cilik ta. Mudah-mudahan dados lare ingkang saleh lan salehah. Nggih. Bu. Riyin anak nabi arane Nabi Musa alaihi salam. Siapa? Nabi Musa alaihi salam diparingi kitab namine kitab Taurat. Namine kitab napa? Taurat. Barang Nabi Musa dikengken daning Gusti Allah. Heh Musa, pendet niku kitab Taurat nang Gunung Tursina. Nang dhuwure Gunung Tursina. Barang Nabi Musa saking griya medal nganggo sendal, Nabi Musa melampah saking griya, Nabi Musa maring Gunung Tursina tembe sikile Nabi Musa. Sikile Nabi Musa nanggone sendal panunggah maring Gunung Tursina. Panunggah maring gunung tembe panunggah. Allah dawuh di dalam Al-Qur'an, coba ditingali. Allah mengatakan ikhla na'laika innaka bil wadil muqaddas itu. Heh Musa, copot kowe sendale kon pan maring gunung sing suci, maring Gunung Tursina. Copot sendale Musa kon pan mendhet kitab Taurat, kitab sing suci. Dicopot sendale Musa. Nabi Musa pan mendhet kitab Taurat nang Gunung Tursina dikokon dicopot dening Gusti. Sendale kokon dicopot. Sendale kokon diapa? Barang Nabi Musa nyopot sendale,
Nabi Musa langsung. Nabi Musa apa? Langsung munggah maring gunung. Munggah maring apa? Ngendap tidak tahu orang Anggosen. Orang Anggosen dan Nabi Musa. Barang Nabi Mita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa tembus maring langit. Langit siji, langit loro, langit pitu. Nabi kita Muhammad maring ars. Nabi Muhammad maring Baitul Makmur. Nabi Muhammad tembus maring Sidratul Muntaha. Nabi Muhammad terus tembus maring ketemu Gusti Allah. Sendale ora gongkon dicopot. Sendale ora apa? Nabi Musa tembe pang munggah gunung Tur Sina pang mendhet kitab Taurat, sendale gongkon dicopot. Nabi kita Muhammad maring langit, sendale ora gongkon dicopot. Hebat apa boten? Allah ning Al-Qur'an, Al-Qur'an yang begitu mulia. Al-Qur'an yang begitu hebat. Al-Qur'an yang begitu mulia cerita cerita sendal. Bu. Pak. Bapak Ibu. Bu. Pak. Bapak Ibu. Kayong wis kurang semangat apa kepringan. Sudah ngundang lah kayong pada bayi ngorong ya, Pak. Wis ana bayine dewek-dewek. Alhamdulillah nggih. Ya Allah. Ini Bapak Ibu. Coba Bu. Sendal sampai anjung gede. Sendal sampai anjung gede. Sendal sampai anjung gede. Anjuklah. Karena ngintil siapa? Karena ngintil siapa? Sendal tempatnya nang endi sendal? Sendal tempatnya nang endi? Sendal ke tempat yang cekere kita kabeh. Apa? Iya wong Jawa kan ori ngomong ceker. Nang sikile kita kabeh. Sendal tempatnya nang sikil. Di napa mboten? Sendal tempatnya nang sikil dicekecek. Dadi mulia ketemu Gusti Allah anjok langit karena ngintil Kanjeng. Yo Allah, sendal tempatnya nang sikil ngintil Kanjeng Nabi. Jadi mul, kepengen mulia, kepengen mulia, pengen selamat, ngintil Kanjeng, ngintil Kanjeng, Bu, serius pan ngintil, serius, kula pan takon, Bu, Bapak Ibu, serius ngintil Kanjeng Nabi, jadi supaya Isra Mi'raj terus kemana ke. Kula tembe pernah ke ngomong kayu mateng semangat ke nak ini, tembe pertama ke. Nabi pertama teng desa Cenggiring, Cenggini. Bu, mudah-mudahan ketemu maning. Amin. Bu, serius Isra Mi'raj temenan ya? Isra Mi'raj temenan? Ngwari balik orang Isra Mi'raj jangan awas kok. Gue panitianya lapor ke ibu sing wingi Isra Mi'raj kan? Tak tekani umai bisa orang Isra Mi'raj. Bu, bu. Isra Mi'raj ngintil Kanjeng. Coba dipirengaken kula pantakon jare pan ngintil temenanan. Kanjeng Nabi awit pertama Isra Mi'raj saking Masjidil Aqsa sampai tembus maring langit ketemu Gusti Allah. Duh maning anjuk bumi, paham dong? Teka maning anjuk bumi. Teka maning anjuk bumi. Teka maning duh anjuk bumi. Kanjeng Nabi pernah ngrasani napa mboten? Jenengan ngrasani napa mboten? Orang ngintil deh. Ngintil apa mboten? Kanjeng Nabi waktu urip nang alam dunia Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi pernah ngrasani apa mboten? Kanjeng Nabi perengut-perengutan apa mboten? Kanjeng Nabi cekcok karo tanggane apa mboten? Kanjeng Nabi tukaran karo sedulure apa mboten? Berarti yen ana wong wis ngaji Isra Mi'raj, esih tukaran durung ngintil Kanjeng Nabi. Ariana wong cenggiri cenggini wis ngaji Isra Mi'raj era ngintil Kanjeng Nabi kowe tandane wong-wong sing seneng rasani isi seneng ribut karo tanggane isi seneng cekcok karo sedulure kira-kira siap napa mboten siap ngintil Kanjeng Nabi napa mboten siap ngintil Kanjeng Nabi napa mboten ari siap mulai detik niki ayo sing lagi perengut-perengutan akur maning sing lagi cekcok batiran maning
Ari sing lagi permut-permutan karo sedulure minta maaf aja seneng rasani lisane digunakaken kangge dikir maring Gusti Allah. Ya Allah, niki ben ngintil Kanjeng Nabi temenanan. Ben ngintil Kanjeng Nabi temenanan. Bu Kanjeng Nabi pernah nongkrong nang ngarepe TV sasuwen-suwen apa ora? Jenengan ya wis macem-macem kae sinetron. Diundang-undang musola, ki musola. Musolane wis undang-undang Allahu Akbar Allahu Akbar isi nongkrong nang ngarepe tandane ora ngintil Kanjeng. Amin. Oh, balik anak bojone apa? Sapa Ari sing nongkrong nang ngarepe TV krungu adzan ngomong ngintil Kanjeng Nabi. Ngintil Kanjeng Nabi. Kulo ora ngomong TV ini dibanting bae ora eman-eman regane larang. Nggih. Monggo nonton TV tapi sekedare waktu lubar maghrib dipateni. Nggih napa mboten? Waktune salat dipateni. Aja sampai aku lubar iso sampai subuh TV, boy. Yo opo makan ora jilengen kowe. Bapak Ibu mudah-mudahan tambah barokah. Amin. Ngintil Kanjeng. Amin. Ini sing pertama. Sing kaping kalih. Sing pertama berjuang supaya selamat dunia. Sing kaping kali ngintil Kanjeng. Sing kaping tiga sing terakhir. Sing terakhir. Mudah-mudahan haji walaupun sederhana angsal barokahipun. Amin. Sing terakhir ya Bu ya. Bu. Kanjeng Nabi waktu Isra Mi'raj saking bumi menuju langit, menuju apa? Langit. Niku Kanjeng Nabi ana sing ngundang-undang. Ana sing apa? Ana sing ngundang-undang. Kanjeng Nabi turun anjong langit, Kanjeng Nabi ana sing ngundang-undang. Da'in an yasiri. Ana sing ngundang-undang saking arah kiwane Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, ungdur ilayya. Hei Muhammad, Muhammad ningali kula. Kanjeng Nabi orang lingkup. Kanjeng Nabi ora apa? Ningok. Sing kaping kali napa? Kanjeng Nabi turun anjok langit, Kanjeng Nabi ana sing undang-undang lo maning. Da'in an yamini, ana sing undang-undang saking arah tengene Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, undur ilayya. He Muhammad, Muhammad, ningali kula. Kanjeng Nabi orang lingok. Kanjeng Nabi ora apa, Bu? Barang pas anjok langit, Kanjeng Nabi ana sing undang-undang maning. Da'in anwaroi. Ya Muhammad unzur ilayya. Ana sing undang-undang sing arah burine Kanjeng Nabi. Hei Muhammad, Muhammad ningali kulo. Kanjeng Nabi orang lingkup. Ana sing undang arah kanan orang lingkup, arah kiwa orang lingkup, arah buri orang lingkup. Kanjeng Nabi ora lingak lingkup. Kanjeng Nabi ora lingak. Paham lingak niku napa mboten nggih? Paham ya? Kok padha berbesek. Berbes apa Tegal? Oh Tegal. Berbes kula Tegal jenengan kabeh. Mudah-mudahan silaturahmi. Amin. Amin. Bu. Bu. Kanjeng Nabi ora lingap nih. Barang Kanjeng Nabi anjuk langit disambut dari malaikat akeh nemen. Khususnya malaikat Jibril. Mastaqomaka ya Muhammad. Begitu hebat istiqomah jenengan Kanjeng Nabi. Pan ketemu Gusti Allah biana sing undang-undang orang lingap. Yo Allah, malaikat Jibril nerang nak. Kanjeng Nabi paham mau sing ngundang-undang arah kiwa. Sapa sih malaikat? Iya, wepang terus Nasroni. Terus jenengan sampe linguk. Kanjeng Nabi umate kabeh bakal kegawa Nasroni kabeh. Nauzubillah. Mau sing arah kiwa sih sapa kan? Sapa Jibril jare Kanjeng Nabi. Wek sing ngundang panggilan Yahudi, arin jenengan sampe linguk umate kegawa Yahudi kabeh. Yo Allah, nauzubillah. Sing arah buri sinten malaikat Jibril jare Kanjeng Nabi. Sing arah buri niku panggilan dunya Kanjeng Nabi. Are jenengan sampeng linguk umate kabeh kegawa dunya ora seneng ngaji, nang sawah terus, nang dagangan terus, nang pasar terus, lakasi gelem salat, lakasi gelem ngaji. Niki berkate Kanjeng Nabi ora lingak nih. Kanjeng Nabi berkat ora lingak linguk kita seneng ngaji, seneng ibadah, maring pasar luruh rezeki ingkang halal. Bertani orang nyorok tanah tanggane, orang nyorok tanah tang. Gimana pembacaan? Ngintil Kanjeng. Ya Allah, niki berkata Kanjeng Nabi. Coba arah Kanjeng Nabi diundang-undang arah kiwa lingup, arah tengen li, arah buring li.
ancur umat Allah kasih gelem ngaji kegawa Nasrani kabeh kegawa Yahudi kabeh berkat istiqomah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi umate pada istiqomah. Amin ya Rabbal. Amin. Ya Allah. Bu. Bu. Kepengin selamat? Amin. Aja lingat. Istiqomah. Istiqomah aja lingat. Wis kowe. Bu. Bu. Wis seneng muludan seneng tahlilan ya? Seneng muludan seneng apa? Muludan, tahlilan, solawatan, mau sih digabakna para habaib. Seneng gih? Wis aja dengak lingkuk. Aja apa? Orang usah ngileng-ngileng akidah liane orang usah. Wis enak-enak muludan, wis enak-enak tahlilan, ngelingkuk maring akidah liane sing ora seneng tahlilan. Sing ora seneng muludan. Akhirnya tiba no pembuatan. Tiba no pembuatan. Na'udzubillah. Jenengan melaku lingak-linguk bae tiba napa mboten? Tiba. Kepaduk napa mboten? Ari sing kepaduk agamane, sing kepaduk akidahe, rugi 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 dunia akhirat. Wis seneng-seneng tahlilan, wis seneng-seneng muludan, lingak. Ora seneng tahlilan akhirnya, ora seneng muludan gara-gara lingak-linguk. Na'udzubillah. Ayo istiqomah ngikuti ajaran akidah ahli sunnah wal istiqomah. Istiqomah. Bu, dicekel pernah telu. Kulo cerita pernah telu ya. Kulo cerita pernah pinten? Tiga. Sing pertama berjuang supaya selamat dunia akhirat. Sing nomor kali supaya uripe nopo. Sing kali nomor kali. Ngintil Kanjeng, derek Kanjeng Nabi. Sing nomor tiga apa? Aja lingat. Istiqomah. Wis kowe pernah telu berjuang derek aja lingkup lingkup istiqomah. Pasti jaminan selamat dunia akhirat. Pasti jaminan bahagia dunia akhirat. Mudah-mudahan sing sakedhik katahe angsal manfaatipun. Manfaat bagi kulo, manfaat bagi panjenengan sedanten ingkang rawuh lan manfaat bagi sedantenipun umat Islam. Amin ya Rabbal Alamin. Pilih anak kekurangan dalam pembicaraan kulo, kulo nyuwun agunge pangapunten, kangge kulo cekap semeten mawon nggih. Niki saderenge bubar, niki angsal amanah saking para panitia gengke nyuwuni sedekah. Mudah-mudahan sedekahe dados manfaat dunia akhirat kangge pembuatan jalan singgo maring kuburan jarene. Singgo jalan maring apa? Kuburan. Mudah-mudahan infak sing jenengan sedekahaken bakal nyelametna kita kabeh. Amin. Monggo panitia supaya berkeliling, sambil berkeliling monggo selawatan nggih. Ya Rabbi bil Mustofa. Sareng-sareng. Panitia, panitia yang banyak. Panitia yang banyak. Selawatan sing resa. Ma mawdha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mawdha ya wasi'al karami هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم يا ربي بالمصطفى أبدا
kikun ya Rabbi bil Mustafa balih maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Sekisah malik ya Rabbi bil Mustafa ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan sedekah kafir tercatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allah ora bakal menyia-nyiakan hambanya yang mengeluarkan artone kangge luruh ridone pun Allah Subhanahu wa taala. Cekap kangge kula hasbunallah wa doa. Monggo kangge penutupan doa nggih. Aja ana sing balik sadurunge doa selesai supaya brigis barokahe. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uhliq wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انا نسألك لطفا مع التدبير فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. آمين. نعم المولى ونعم النصير. نصر من الله وفتح قريب. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.